yok mu yok Çakoo? Ana babon mu yok mu yok Çakoo? Karena babone lui branca Jagone melempem kurang viagra. Anak babon ngoyok-ngoyok jago, kening apa para babon ngoyok-ngoyok jago. Karena jagone lui kuasa, dueni bandan tunya nganti babone lamur. Babon gimana gitu, harus tak ikut dalam duet karo Mas Telur ya. Ayo kayak jago, babon ngoyok kayak jago. Jaman iblis ora karuan, mana jago ngoyok kayak babon, anak jago ngoyok, ngoyok kayak jago. Anak jago ngoyok ngoyok aku babon, babon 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 jago jago. Babon neng goyok goyok jago, jaman neng memang kualik Mas Gunono. Kualik, kualik. Kening apa babon neng goyok goyok jago, jaman neng, jaman wis kualik. Kanen jago sing goyok goyok babon. Kening apa jaman neng kualik insung takon marang sampean Mas Nur. Kening apa jamane bisa kualik, padahal bumi kue mubeng ora kualik. Sing kualik apa neng? Sing kualik mentale. Kening apa? Ake penjahat dadi pejabat. Iya, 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 artinya iya, iya. Kening apa pejabat jadi penjahat, lan sing penjahat jadi pejabat. Sing salah rakyat, sing milih pejabat. Rakyat di kelem di bodoni, kelem di mingi. Kening apa sampean rakyat kelem di bodoni? Ngeleh, ngeleh, ngeleh. Kening apa pisane ngeleh? Laka sega, laka sega. Kening apa pisane laka sega? Pisane kenapa tegese sampean males sing ana ora ana sega? Yen ora males kan kudune ana sega, wong sawahe si anak keringet tetep netes setiap dina. Salukune ora males-males nemen rakyat Mas Gundono. Ur ditutup dalane, Pandayu meneh wis dicekel kae Pandayu mana wis dicekel kowe. Kepripen? Ning kene ngapa sih ditutup ya gelem, dicekel ya gelem. Nyong kebingungan karo sampean kowe. Awak kaya kowe lah kapolek. Ora pole ana lho kene apa ul nang neon-neon kuwi ana. Agar kaya kuwe suka Bang Neno kon maju sampean. Bangsa kaya kuwe senenge Bang Neno. Sampean menene nganggo apa? Babon loyok. Koyok jago. Babon moyok koyok jago. Babon loyok koyok jago. Babon moyok koyok jago. Angger sampean aja pada tiru-tiru kaya kue. Wi ben kudu pada balik. Bri, gimi, ini apa kudu nih jogger mana? Ben, sampean ini saya tua saya ganteng ya gitu. Dulu kangen keseniannya tek-tek hebat nonton mau ke. Ya dana, dana. Tek-tek-tek-tek, kombi jago. Mabon ngoyok-ngoyok jago. Babon ngoyok ngoyok jago, babon ngoyok ngoyok jago,
tanggone ngoyo-doyo jamane jamane kelamun jamane edan kene ngapa sampean melu edan sing ora edan ora keduman yen ora keduman berarti kudu puasa puasa terus modar. Ya ora modar bunuh diri nggawa bom marana. Angger gaya kowe angger bunuh diri ora bener Mas. Apalagi bedalie nganggo agama. Iya. Soko ngecek.